Nembang ya Mas ya. Nembang. Nyanyi apa, Nduk? Wis nembang apa puisi? Memberikan apa? Enggak anu Mas, lagu sing kuwi lho Mas. Lagu sing apa iku? Tombo kangen iki. Oh iya Oh iso, tombol Kaget, kangen. iso. Cobi Mas, Mas Agus. Gus, non sewu Gus. Gus Sing halus, sing karo aku halus. Gus. Oke. Jil meneng kono juru bicara Jil. Nggih. Ya sampeyan ya. Iya sama. Mas gelang kalung wis tak doli amarga kahanane lagi sepi. Oh iya. Kita berkah kita Marian. Tanggo mbayari angsuran siji-siji. Oh, nelongso. Paling gede utang BRI. Mesane. Sepi tanggapan aku karaokean ning kono ra entuk pelanggan. Oh alah. Ayo. Mesane. Akhire enak kopi ireng Pak timbangane kopi susu. Lah kok iso Moro tuwa ngengkel. Ora iso, tetep enak kopi susu. Kopi susu kopine marai melek, susune iso gawe kesehatan. Ning dinggon niku enak kopi ireng. Contone. Lah nek kopi ireng, kuwi kan irenge kan akeh. Iya. Lah nek susu, irenge kan sithik. Wes tak omongi kaya ngono kuwi gak percaya, Mas. Moro to mbok ngono. Moro tuwa. Anu. Ewang ngono Cil. Moro tuane kok gerak kruyukan. Nek kopi ireng. Nah, Irenge oke. irenge oke. Ireng kabeh. Lah nek sing anu susu, kuwi irenge sithik. Kowe ngerti tekan ndi to kuwi? Cil omongno kuwi ora ireng. Irenge ning ndi? Kowe ora ireng coklat. Kopi coklat. Aku ngomong ngono ki mara tuwa malah nesu. Terus Aku ki duwe mantu, kowe rugi tenan. Mantuku ki akeh, ning kelakuane ra kaya kowe. Lah kok iso? Lah delokno ngono kuwi aku. Awakmu nesu. Aku yo nesu to. Mari ngono terus. Pak Maratuwa. Maratuwa kula ini nggih kathah. Ning Wis, gak aku nek Gak. omonganmu mengandung. Aku gak melok iki masalah keluarga. Kowe ra dong lewangi kowe. Gak ngewangi. Iki masalah keluarga. aku tukaran karo Maratuwa lho.